bolo kok sore ya bolone kon ndekek kene ya wis ya. Besok aja dijak kasino. Jadi pinggir kali pokoknya sakdu pinggir kali. Masa wis 2 minggu lebih, 2 minggu. Selamat pagi guys. Itu Cakal TV, rute spot mancing paling indah anti boncos. Kalau rute nih gitu. Mancing wis tak taleni aman. Kan ono iku nih, ono apa? Komiti nih bisa. Oh tak. Kalau copot aja, aku mikir-mikir berasa nyantol. Karena gagang itu kan aku gitu. Aku ini masang nanggone. Jadi kono gitu. Iku lho, lek nganan nang Uner iku sing ngiri. Iku ana kali ya. Perapatan itu nganan Uner, ngiri. Iki Uner iki lho. Ngiri ana kali. Ane kali ngono lumut tok. Iki ana wong golek. Ajeng mas. Ndek. Iya, katut. Kalau kena banyu hujan, mesti lumut mati. Iki wong nggo gotik ngono tok. Malah katut lemahe ya. Lemahe katut terus iki katut ya. Putih ya mas, ini kan apa sih kan? Orang ireng-ireng ini gitu.
ya udah lah gitu. Cuma panggone iwak ada durung ngerti. Gede-gede san kene iki. Kudune ning trateng-trateng, ngisore trateng ngene lho. Biar ana taksis kampus yang gede gitu. Cene iki. Iya. Kok gede dhewe kan ada bayi lho. Iku jenggo barang mau enak iku gede. Awak ketika no iku ae, saya tak kayak ada ngene kan enak langsung sitok ngono bleng. Orang gede di sana kan. Masuk ya. Gede. Heeh. Dilempet kena cilik kok. Dilempet kena cilik bahkan dibuka lah. Kan ada wong-wong ngindari gitu, ngindari resapan gitu. Lunyu. Gawing-gawing.
kanan itu apa? Hubungan apa? Apa itu? Komplong. Ini ada apa? Wah kayak. Iku jarang aku dicemplung nih tarik ngono ae. Gue juga untuk malah ini rasa diri ke sisi cemplungnya juga langsung telepon tak belum pertanyaan gue kok kober ngono lho. Maksudnya ki kober. Mesti nek maksudnya gak mungkin enggak. Ya jadi to lek pas bengi kesentrong oh kok kaya mego ngono ya iso. Guys, ini kumburi kayak lunyu ngono rasane. Apa sekoko mati seseh ya? Kok kerasa? Heeh, kok mendal-mendal. Apa enak ngono. Karane mati kabeh ngono karuan. Kenceng. Heeh. Meletik-meletik ilindir. Makanya gak wani banter aku. Nah. HP ini kan gak ono kan. Kayak dia wih aku apal dia munting kok sepeda ini anu mau Malang Kadak ngono jadi wah untung aku jangan sing mburi guyu-guyu no wah enek wong loro telu sing situ iso nyalip
angel nih gojeng Pak Rudi. Oh aku sikile melok mudun-mudun. Oh wiwuh tambahan. Heeh. Wah, wangi kok ngene iki dilewati gak apa-apa ya. Iki penak iki. Kanane uruk soalnya jamur uruk. Oh, iku gonceng nang kono itu. Helmku bahaya, tenang helmku nyingkup. Sini ya kanan sih ya. Aduh patung ya begini sih nah. Wah. Lah iya. Kan murah itu. Iya, tak ada ini. Terus mirip-mirip. Video nih, videonya apa ya? Jadi kalau gini nih perjalanannya gak jadi. Iya, Surabaya ya. Tapi kan aku ngarep kono mau. Cuma anjing aja. Turang sawangan. Tuh nanti. Kanan dia. Sing ngene ae, sing anu. Bisa ruwet. Ini kono ibu. Tapi mendung ya. Nek endi nek. Ini apa kono? Iya. Syukur ae. Mak celeki sampai kelar. Gak pati krasa apaan ya panggal lek suwe-suwe. Sampai borok kabeh. Ini rasakno kuwi. Endi dalane? Kok ilang? Iki Surabaya rek. Nah, cuk. Ayo balik ono, Mang. Nyasar. Aduh.
Ade mancing nanti biasa nih. Gak ngarep iku ta, sing ngarep iku lho. Ngarep iku lho. Aduh. Bagian tinggi. Helm mbok gawa ini. Apa? Dah. Bener. Orang di. Ya balik ah. Salah jalan lur. Saya ngurung sepe. Iku. Oh mundur didik lur. Lali kok rungsep kok ngene. Ya wong gak percaya. Ini mau kapan sih? Ibu aku. Ayo, diusuk-usuk nih recyclemu nang dasku. Gantian. Di sana. Wah, salah jalur. Iya. Enak apa enggak? Enak apa enggak? Lah kowe yo ngliwat kono. Ambles, atuh. Aku gak bisa nanti kok ngene. Wis. Sik. Kok iso lewat kono mau? Awak dhewe. 12 lho. Bisa jeruk dalane kan ya kaya dhewe. Iki lah kita buka nanya rek. Siapa yang buka? Sik.
Mantap lur. Mantap kali. Pakai bikinannya aja lucu nih. Udah nih kok kita lo kok malah nek begini. Wingi nang sebelah kono, kok. Saiki ngarep begini. Pindah posisi. Wes lanjut mancing lur. Ojo lali subscribe, komen, like, subscribe TV. Ohe. Lebokno tas gue. Ini sampai surup gue. Sing ndukur. Ana dompete gak jane? Ana. Lali, Bang. Ngawur ana utang-utangan aku sampe